sapa? Omahe Suwung. Heh? Omahe Suwung kan enten senggaan itu, Pak Dik. Oh, alah Gusti Allah. Meng perkara senggaane kok ya ditakokke. Lah iki kancane iki sibuk nabuh ora. Mosok tangane kon kan jenengan meng tek ngono tok. Ya. Baleni saka ngendi aku tak sing girong. Tek dengkulmu mlocot kowe ora. Tek aku nyambut gawe sewengi omong sewengi. Iya. Kok ming dikira tek iki trembelane. Tapi engko dikeki omahe Suwung lho. Oh iya, siap. Saiki tak maafke. Ya lho. Edanane. Ya. Dibaleni tak nek omahe Suwung ngono kok. Sing ndi? Nonggon